Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, langkung rumiyin semonggo kula panjenengan sami tansah ngaturaken puja dalam puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat hidayah so inayahipun ingkang katitik wekdal enjang punika kula panjenengan sami taksih dipun paringi kekuatan langkung-langkung kekuatan kangge zikir mengingat Allah Subhanahu wa taala bilih kula panjenengan sami samangke badhe sowan marang wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila boten wonten sanes ingkang badhe kula panjenengan sami beto sang ingkang badhe saged nyelametaken kula panjenengan sami wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala samangke inggih menika ibadah kula panjenengan sami langkung-langkung salat berjamaah kados injang punika. Salajengipun salam sholawat mugi tansah dipun curahaken dhateng uswatun hasanah kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dhateng keluarganipun, dhateng sahabat-sahabatipun, penderek-penderekipun klebet kula panjenengan sami ingkang saestu istiqomah nindakaken sunah-sunahipun ngantos ing akhir zaman, lan mugi-mugi kula panjenengan sami samangke saestu pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, salajengipun semoga kula panjenengan sami tansah syukur, tansah ngaturaken matur nuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken napa ingkang dipun dawuhaken lan Nabi kanthi saestu inggih menika menapa ingkang dados amisanipun utawi larangan-laranganipun. Awit boten wonten sanes ingkang saged nyelametaken dhateng kula panjenengan sami inggih menika kajawi kula panjenengan sami nindakaken sedaya dawuhipun lan nebi napa ingkang dipun larang lan insyaallah kanthi ningkataken kalih perkawis kala wau kula panjenengan sami samangke badhe dados tiyang ingkang saestu beruntung. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala,
kula panjenengan sami mengimani, mempercayai bilih kula panjenengan sami samangke percaya tidak percaya pasti nanti akan terjadi pada kita. Nggih menika kula panjenengan sami menika badhe mengalami mati maut, nggih menika badhe wangsul wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika dipastikan. Terus percaya tidak percaya, mau tidak mau kita akan didesak oleh umur dan akhirnya kula panjenengan sami badhe wangsul, badhe mati lan samangke badhe dipun antaraken keluarganipun nggih menika melalui alam kubur dan selajengipun lan sak selajengipun. Lah samangke ingkang badhe nyelametaken kula panjenengan sami nggih menika wonten ing alam kubur. Panjenengan sami saged bayangaken walaupun takut dan pasti nanti akan mengalami nggih menika amal kula panjenengan sami. Pramila monggo mengingat mati dan menghitung-hitung sampai seberapa jauh anggen kula panjenengan sami lumpuk-lumpuk sangu menika ingkang saged ngetang menika panjenengan piyambak lan menika monggo tansah dipun enget-enget dieling-eling setiap saat. Bilih kula panjenengan sami kira-kira nek sewayah-wayah balinya ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala diantarkan ke kubur, apakah bekal kita ini sudah benar-benar menjadikan kita nanti selamat di alam kubur dan alam selajengipun. Bapak Ibu, pramila mboten wonten sanes cara yang dapat menyelamatkan kita ingkang saged nyelamataken kula panjenengan sami kajawi cara Islam. Kajawi cara Islam. Awit Allah ngendika inna dina indallahil Islam, tidak ada agama yang benar di sisi Allah kajaba agama Islam. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, Islam menika dipun bangun, dipun kuwataken kanthi 5 perkawis. Dados mboten namung 1 tapi 5 perkawis wonten ing ilmu menika dipun wastani ing menika rukun Islam. Ingkang sepindah nindakaken syahadat, ingkang angka kalih nindakaken salat, ingkang angka 3 samangke panjenengan sami ingkang mengharap, ingkang menginginkan badhe kepanggih malih nggih menika wontenipun wulan Ramadan nindakaken kewajiban poso ingkang saestu wonten ing salebetipun siam samangke sedaya ibadah ingkang panjenengan tindakaken kanthi ikhlas ganjaranipun langkung kathah utawi benten kaliyan wulan-wulan sanesipun wulan Ramadan. Ingkang angka sekawan nggih menika yakat, ingkang angka gangsal ingkang dipun wastani haji nindakaken haji dhateng Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Nah, menika Bapak Ibu tidak bisa diambil salah satu di antara 5 menika. Nah, 5 menika wajib dilaksanakan dengan semaksimal dan semampu kita. Paling boten dari awal, dari syahadat, lajeng salat, lajeng poso menika dari awal, dari kemampuan awal ingkang saged dipun tindakaken menika dipun tindakaken perkawis mangke zakat bagi orang yang mampu, haji bagi orang yang mampu nika ugi dados kewajibanipun nek mboten mampu. Nah nika kula panjenengan sami yang penting dari awal, pondasi awal itu kedah dipun tindakaken. Dados mangke mboten upaminipun nek tiyang sugih, tiyang ingkang mampu dari 5 perkawis 5 rukun Islam menika tidak bisa diambil yang terakhir saja karena mampu melaksanakan haji lajeng piyambakipun mangke menawi saged tindakaken haji sampun kawastanan haji berarti itu orang Islam ning salatipun ndak dina menika mboten ditindakaken menika tidak termasuk orang yang Islam.
Ugi saking ngarep sing paling gampang nggih menika nindakaken syahadat, menyatakan diri, mengikrarkan diri kanthi maos syahadat. Nika paling gampil sepindah diucapaken sampun Islam ning mboten namung menika dados mangke saya tak mengambil yang awal saja dan saya kan sudah ber-KTP Islam menika mboten saged Bapak Ibu. Dados saling mengkait dan satu kesatuan dari limang perkawis menika sebagai pondasi kedah dipun tindakaken. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menawi kula panjenengan sami sampun mengikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, menika pernyataan bilih kula panjenengan sami mengimani wontenipun ingkang damel gesang Allah Subhanahu wa taala lan ngakeni bilih utusanipun Allah menika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila Bapak Ibu, kula panjenengan sami ampun ngantos menyekutukan ingkang dadosaken katil batalipun kula panjenengan sami mengikrarkan kanthi syahadat kala wau. Semua sesembahan yang disembah oleh manusia ingkang berupa mungkin malaikat, jin, manusia, matahari, bulan, bintang, kubur, termasuk pohon besar, batu, kayu dan lainnya. Sedaya kala wau sesembahan yang batin menjadikan kita tidak Islam lagi. Bapak Ibu, Allah ngendika wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurru fa in fa'alta fa innaka idza minat dhalimin. Dan jangan engkau menyembah sesuatu yang tidak memberi manfaat dan tidak pula memberi bencana kepadamu selain Allah. Sebab jika engkau lakukan yang demikian, maka sesungguhnya engkau termasuk orang-orang yang zalim. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menawi kula panjenengan sami sampun beriman, insyaallah keimanan kula panjenengan sami niku leres ngakeni bilih Allah Tuhan kula panjenengan sami Muhammad menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala, pramila ampun sepisan-pisan nggih menika menyembah, mempercayai, meminta tolong kepada selain Allah lebet ingkang kula sebataken kala wau, apakah itu malaikat, apakah itu rasul, apalagi batu, apalagi pohon besar yang ingkang wekdal menika taksih kathah ingkang sami nindakaken berkunjung dhateng kubur, dhateng pohon besar, batu menika dipun mintai tolong ampun ngantos mangke itu termasuk syirik, dosa besar yang tidak pernah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, salajengipun kula panjenengan sami nindakaken ibadah nggih menika ingkang angka kalih saking rukun Islam, nggih menika nindakaken salat. Bapak Ibu, salat kula panjenengan sami menika ndadosaken hubungan ingkang saged langsung berhubungan dhateng penciptanipun, dhateng Rabbipun nika wajib dipun laksanaken kanthi nindakaken salat 5 waktu. 5 waktu ingkang sedaya kala wau, sedaya perkawis kala wau kedah dipun tindakaken kanthi mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam atus ingkang dipun ngendikaken Rasulullah menika solu kama raaitu muni usolli. Salatlah sebagaimana kalian melihat aku salat. Pramila salat kula panjenengan sami nindakaken niat dari niat kalajengaken takbir ngantos salam menika sedaya menika kedah berorientasi mencontoh ingkang dipun tindakaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menawi kula panjenengan sami salat kanthi mentonton Nabi sallallahu alaihi wasallam, insyaallah salat kula panjenengan sami leres lan termasuk salat ingkang khusyuk tumaninah kados ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala, qad ablakal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman, yaitu orang yang khusyuk dalam salatnya. Pramila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ampun ngantos kula panjenengan sami termasuk orang yang rugi, sudah keroyo-royo datang masjid, sudah keroyo-royo enak-enak turu kita bangun tidur, kalajengaken wudu napa dene siram lajeng datang masjid sumangga kula panjenengan sami nindakaken ibadah, nindakaken salat menika saestu kanthi khusyuk supados anggen kula panjenengan sami ibadah nindakaken salat kala wau termasuk salat yang khusyuk yang bisa menghasilkan kula panjenengan sami badhe pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten masalah salat ingkang kedah dipun perhatikan dalam salat ingkang sepindah nggih menika kedah dipun tindakaken sesuai dengan waktunya. Menawi salat subuh mbok bilih wektalipun menika antawis wekdal sak menika jam 4.30 katakanlah ngaten, mangke batasipun ngantos jam 5 misalipun ngaten. Nah menika dipun seyogyakan nggih menika melaksanakan waktu lebih awal atau paling awal. Ning ampun ngantos kula panjenengan sami upaminipun telat dari waktu awal, masih dalam waktunya nggih dipun tindakaken kanthi pada waktunya kala wau. Apalagi napa malih mangke menawi telat, ampun ugi panjenengan sami peh telat wis dalam waktunya tidak melaksanakan. Apabila itu menawi menika mboten dipun sengaja misalipun kebablasan turu nggih bangun tidur terus tindakaken mawon sinaosa matahari sudah terbit. Ingkang mongko kalih dados mangke ugi wekdal-wekdal sanesipun salat subuh, salat zuhur, kalajengaken asar ngantos dene maghrib ke isya menika dalam waktu-waktu ingkang dipun temtokaken kula panjenengan sami nindakaken salat nggih menika yang utama di awal waktu. Dalam waktunya tidak masalah, ning menawi saged dipun usahakaken di awal waktu, terlambat pun tetap melaksanakan salat. Ingkang mongko kalih kedah dipun tindakaken dengan khusyuk dan tumakninah. Ingkang mongko 3 harus dikerjakan sesuai dengan contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulai dari takbir sampai dengan salam kados kala wau dalilipun. Ingkang mongko sekawan bagi laki-laki mengerjakannya dengan berjamaah di masjid. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun hukumipun bagi orang yang meninggalkan sholat. Bapak Ibu, para ulama kaum muslimin telah sepakat bahwa orang yang meninggalkan sholat dan mengingkari kewajibannya, maka ia telah kafir dan keluar dari agama Islam. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menika kedah dipun sampaikan supados panjenengan benar-benar termasuk orang yang Islam. Pendapat ingkang sepindah menika mengatakan bilih mereka yang telah kafir. Sahabat yang berpendapat seperti itu adalah Umar bin Khattab, Abdurrahman bin Auf, Mu'adz bin Jabal, Abu Hurairah, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Jabir bin Abdullah, dan Abu Darda. Menika ingkang berpendapat bilih menawi kula panjenengan sami ninggalaken salat menika termasuk
sudah termasuk orang-orang yang tidak Islam lagi alias kafir. Bapak Ibu ingkang dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala, selajengipun ingkang angka 3 nggih menika kula panjenengan sami ingkang wekdal menika seraku orang Islam, orang mukmin nindakaken perkawis saha ngarep-arep saged kepanggih malih wontenipun wulan siam, insyaallah kula panjenengan sami mugi-mugi tansah dipun paringi sehat. Mangke kirang langkung seminggu malih kula panjenengan sami badhe kepanggih wontenipun wulan ingkang mulia inggih menika wulan Ramadan. Kula panjenengan sami gadhahi kewajiban puasa lan wonten ing salebetipun wulan siam, wulan poso, kula panjenengan sami nindakaken perkawis ibadah insyaallah badhe pikantuk pahala ingkang berlipat ganda. Tidak seperti mboten kados bulan-bulan sanesipun bulan siam. Pramila Bapak Ibu sinaos kula panjenengan sami samangke menika nindakaken siam. Hananging siam menika kados dene tiyang ingkang berlomba. Kados dene anak-anak sekolah ingkang wonten perlombaan, wonten kompetisi berlomba-lomba untuk mendapatkan kejuaraan. Nah, kejuaraan menika supados pikantuk kemenangan menika mestinipun dipun persiapaken. Dipun latih, dipun persiapaken, dipun latih kanthi sae sakdenipun mlebet utawi mlebet wonten ing wekdal kompetisi utawi lomba-lomba. Pramila kula panjenengan sami ugi wonten ing wulan siam nindakaken siam menika kula panjenengan sami sumangga dipun persiapaken kanthi sak sae-saenipun supados wonten ing salebetipun siam berlomba untuk mendapatkan kemenangan berpasta bikul khairat saestu mangke pikantuk kemenangan yang besar, kemenangan yang dapat menjadikan kita ini benar-benar beruntung, mendapatkan pahala yang besar, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah, puasa wonten ing wulan Ramadan menika hukumipun wajib. Dados kula panjenengan sami menawi dipun wajibaken ning boten nindakaken samangke kula panjenengan sami pikantuk dosa, ning menawi dipun tindakaken badhe pikantuk pahala. Ngendikanipun Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu kangge persiapan Bapak Ibu. Hai wong-wong sing padha iman, diwajibake marang sira kabeh, diwajibake menika dipun serukan marang sira kabeh berpuasa. Kaya dene diwajibake marang sira kabeh sadurunge kaya dene diwajibake marang sira kabeh sadurunge kamu agar kamu sadurunge kamu panjenengan sedaya supados panjenengan sedaya menika dados tiyang ingkang takwa. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah, anjuran kangge nindakaken puasa wonten ing bulan Ramadan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadana imanan wa ihsaban kubira lahu ma taqaddama min dambi." Barang siapa berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan hanya mengharap ridho atau pahala dari Allah, niscaya diampuni dosa-dosanya yang lalu. Bapak Ibu, kula panjenengan sami tidak akan terlepas dari dosa. Pramila monggo mangke taksih menangi siam wonten ing bulan Ramadan mangke dipun tindakaken kanthi mengharapkan pahala dari Allah lan insyaallah ditindakaken kanthi ikhlas mengharap ridho Allah badhe dipun ampuni dipun hapus dosa-dosa kula panjenengan sami ingkang sampun dipun tindakaken.
Saking Syekh Al-Albani rahimahullah berkata, apabila seorang manusia tidak memiliki dosa, maka puasa akan menjadi sebab terangkatnya derajat dia, sebagaimana yang terjadi pada para nabi yang maksum atau tidak berdosa. Selanjutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sholawatul khamsu wal jumu'atu illa jumu'ati wa ramadhanu illa ramadhana mukhaffiratun lima bainahunna idza ja'tanabal kabair. Sholat 5 waktu dari hari Jumat ke Jumat berikutnya dan dari Ramadan ke Ramadan berikutnya akan menghapuskan dosa yang terjadi di antara dosa-dosa yang di antaranya itu, jika dosa-dosa yang besar itu dihindari. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Perintah puasa menika dipun wajibaken saking tahun ketiga Hijriah melalui firmanipun Allah kados ingkang kula waos ngajeng kala wau. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Selajengipun ugi dipun terangaken wonten ing surat Al-Baqarah ayat 112 gangsal, Sahru Ramadan ladzi unzila fihil Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra falyasum. Bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang benar dan yang batil. Karena itu barang siapa di antara kamu ada di bulan itu, maka berpuasalah. Saestu Bapak Ibu, kula panjenengan sami menawi nindakaken siap kanthi serius, kanthi tenanan untuk mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, pahala yang besar. Kula panjenengan sami menika badhe terhindar dari hal-hal ingkang mungkar. Awit wonten ing salebetipun siap menika kula panjenengan sami menika dari niat sampai dengan akhirnya melaksanakan siang di waktu-waktu siang hari menika dipun anjuraken, bahkan diperintahkan untuk tidak melakukan hal-hal yang kecil, hal-hal yang berdosa, termasuk dari yang terkecil ngerasani sampai dengan yang terbesar yang menika dosa-dosa syirik lan sanes-sanes. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, puasa menika termasuk ingkang saged mensucikan, ibadah ingkang saged mensucikan jiwa, saged membersihkan hati, ugi nyehataken tubuh kula panjenengan sami. Dados insyaallah dapat mensucikan jiwa karena kula panjenengan sami menika hanya ingin mendapatkan ridho dari Allah. Lajeng penggalih-penggalihipun menika saged tenang, ugi saged membersihkan hati. Pramila saestu kanthi puasa menika kathah sanget paedah-paedahipun, termasuk menyehatkan tubuh. Awit wonten ing salebetipun siang kula panjenengan sami organ tubuh di dalam perut menika badhe beristirahat, menawi menika dipun gambaraken kalian kerjanya mesin menika menawi kerja terus ya semakin lama semakin lempok, semakin lama semakin lemah. Menawi perut organ dalam tubuh menika dipun kendelaken nggih menika wonten lerenipun insyaallah sehat utawi awet.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wontenipun zakat mangke ugi wontenipun nindakaken haji. Dados paling boten syahadat ingkang setiap hari menika ugi dipun nyatakaken 5 kali dalam sholat, bahkan dalam setiap rakaatnya misalkan 2 rakaat paling boten 1 kali membacakan syahadat. Pramila syahadat, sholat, lajeng puasa menika tidak boleh dipilih salah satu untuk menjadi orang Islam. Barang siapa yang melaksanakan rukun-rukun tersebut secara utuh, punya kemampuan untuk melaksanakan dari 5 hal, saking 5 perkawis syahadat, lajeng sholat, lajeng puasa, zakat, haji, ternyata mampu semuanya. Menika dipun terangaken, dipun aturaken, barang siapa yang melaksanakan rukun-rukun tersebut secara utuh dari syahadat sampai dengan haji, ia adalah seorang muslim yang sempurna imannya sesuai dengan kemampuan Bapak Ibu. Dados menawi kula panjenengan sami zakat rakuan, haji apa meneh ning nindakaken syahadat, salat, puasa menika kanthi tekun saestu insyaallah menika termasuk iman yang sempurna pula. Barang siapa yang meninggalkan keseluruhannya, dados syahadat ya wis ora, napa meneh salat boten, lajeng puasa tidak, apalagi zakat dan haji. Barang siapa yang meninggalkan keseluruhannya, ia adalah kafir. Barang siapa yang mengingkari salah satu darinya, maka ia adalah kafir. Barang siapa yang meyakini keseluruhan namun mengabaikan salah satu selain 2 kalimat syahadat karena malas, ia adalah orang fasik. Barang siapa yang melaksanakan keseluruhannya, barang siapa yang melaksanakan keseluruhannya dan mengakui secara lisan namun hanya kepura-puraan, ia adalah orang munafik. Pramila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kula panjenengan sami ingkang samangke samunipun menghadap Allah inggih menika 5 perkawis rukun Islam kala wau, pramila sebisa mungkin, semampu mungkin saged dipun maksimalaken, saged nindakaken perkawis-perkawis kala wau kanthi leres, kanthi bener, kanthi sempurna. Salajengipun ugi kula waosaken sinau menika kliwat menika kula waosaken ancaman Bapak Ibu. Ancaman bagi orang yang berbuka di siang hari dengan sengaja pada bulan Ramadan. Dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, ia berkata, aku mendengar Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika tengah tidur Nabi beliau, aku didatangi 2 orang laki-laki, lalu keduanya menarik lenganku dan membawaku ke gunung yang terjal seraya berkata, naiklah. Lalu kukatakan, Nabi beliau, lalu kukatakan, sesungguhnya aku tidak sanggup melakukannya. Selanjutnya keduanya berkata, kami akan memudahkan untukmu. Maka aku pun menaikinya sehingga ketika aku sampai di ke-8 gunung, tiba-tiba ada suara yang keras sekali. Maka kutanyakan, suara apakah itu? Pertanyaan Nabi. Mereka menjawab, yang demikian itu adalah jeritan para penghuni neraka. Kemudian dia membawaku berjalan dan bertanya, aku sudah bersama orang-orang yang bergantungan pada urat besar di atas tumit mereka. Mulut mereka robek dan robekan itu mengalirkan darah. Beliau bercerita, kemudian aku katakan, siapakah mereka itu? Dia menjawab, mereka adalah orang-orang yang berbuka sebelum tiba waktu berbuka. Bapak Ibu ingkang
dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Pramila mangke salebetipun siang panjenengan ndakaken siang ingkang mangertosi kesempurnaan siang menika panjenengan piyambak. Sinaosa samangke panjenengan boten dipirsani tiyang sanes, boten dipirsani tiyang keluarga, tidak diketahui oleh pejabat, mbok menawi panjenengan dateng kantor lan sanes-sanesipun, nek panjenengan nindakaken ingkang boten leres berbuka sebelum waktu bukanya, ancamannya adalah panjenengan kula waosaken kala wau. Pramila ibadah khususipun siang menika adalah ibadah yang hanya diyakini kesempurnaannya, kebenarannya diyakini diri kula panjenengan piyambak, ampun berpura-pura untuk dinilai orang, namun sungguh-sungguh agar dinilai oleh Allah benar-benar menjadi orang yang beruntung. Pramila monggo Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, wonten ing salebetipun gesang akhiripun samangke kula panjenengan sami badhe wangsul wonten ing panggesangan ingkang kekal abadi. Tidak ada yang dapat menjadikan kita hidup nikmat, hidup sejahtera, hidup bahagia yang kekal dan abadi kecuali kita menjalankan Islam secara sempurna dengan benar. Dan insya Allah kula panjenengan sami dengan menjalankan Islam Jika limang perkawis kalau wakan dileres, tidak mengambil hanya salah satu, insya Allah Islam adalah jalan untuk menuju kebahagiaan dan kekekalan di alam nantinya. Termasuk dari wonten ing salebetipun gesang wonten alam dunya menika menawi kula panjenengan sami ngginakaken cara Islam, insya Allah Islam itu adalah yang baik, yang bagus, dan insya Allah mencegah dari perbuatan keji dan mungkar kanthi sulap ingkang keras. Mekaten mugi-mugi Allah saestu membimbing kula panjenengan sami mergi ingkang leres lan tansah menjaga keistiqomahan kula panjenengan sami nindakaken Islam kanthi sempurna. Kirang sok langkungipun nyuwun pangapunten, semoga kita tutup sareng-sareng kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang sok langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.